ayo Jess, sing enak Jess. Bos, gigi bos, kita garuk ya bos. Oh, nak kuat aku Jess. Bos, udah untuk gini bos. Panas bos. Waduh. Istin aku Jess, lain jawab Jess. Kau ni ku, oh, sambatan tu ayah. Oh, yuk nisor Jess, nisor Jess. Tak kau nang baku nggak bos? Atau bos? Sopai ku. Dukun ku bos. Waduh lek lor kata-kata ini main nang dokter Jess, nang dukun. Wes bakung pinter bos. Menan bos. Sakti wonge bos. Oh, wow. Aduh, iya wes lagi wes. Nek ngono wes. Yo. Aduh timbang kon ngomel ae. Tak ngene kene yo. Yo yo cepetan lagi wes. Aduh. Waduh, kurung mari-mari re. Wis mari ta jak sampean jakot manglu ya ngunteni. Oh, jancuk kon ngomel ae kon niku. Apa sih? Lah aku kate narik iki. Waduh, ndak senarik kon wis prayo ae. Kon timbang tak walik kon mari iki angkotmu iki. Duh, karepe dhewe re. Aku tak dadekno becak mari nak kon kena rung gatel kon iki. Udah bosan jarang aku kerja bendino. Boyo prai ngono kan enak kon prai sih lo. Mbah. Waduh. Apa iku iki? Nyaluk tolong ambah. Si. Iki aku kate nyekel jin. Waduh kon iki. Mumpung ngelumpuk iki kate tak lebokno ndek botol iki lho. Eh, ngaling. Semari ngene, mari ngene. Wah. Aduh. Kejang. Aduh, ya opo iki? Gara-gara kon tak tepak. Bismillahirrahmanirrahim. Akhirnya kena iki petunggone sing kelas kakap kabeh. Kono lho jumlahe piro jin? Piro, Mbah? 40,000 Kok cukup bae, Mas? Seteng kon ndak ketok motomu. Aku dilawan kon. Mbah, aku njaluk tolong, Mbah. Iya, sik mari ngene. Kon ndak tak tolong kapok kon. Ono apa sih? Bosku gatal-gatal, Mbah. Diganggu wong, Mbah. Diganggu wong? Iya, Mbah. Wah, tepak iki, ngomong anak buahku akeh. Iya, Mbah. Aman kon ngrono, Mbah. Dok. Dukun dikongkon-kongkon. Kon iki gendeng ah. Waran. Kok ngenteni kali wis? Mari sini tak tututi. Yes, Mbah. Yo. Iya, iya, Mbah. Mari ini kita ten jupuk maneh iki mari ngono. Iya, Mbah. Oke. Iya, Mbah. Yo wis. Yo ngali yo. Iya, Mbah. Mbah, yo. Oh, no ae gangguan. Sampai jelung-jelung apa? Untung kena kabeh. Kurang sih. Aduh, gak kuat rek. Aduh, cuek. Bos. Ayo, bos. Tak terus nang Bagong, bos. Ayo, bos. Kok ngene wong Jess? Loh. Kon rono, bos, sampean, bos. Ayo, bos. Waduh, temenan iki, Jess. Temenan, bos. Aduh. Wong iku sakti, bos. Ya. Ayo. Ayo, bos. Nang kali kono, bos. Ayo, bos. Ini kena kabeh. Kate ngelawan aku. Apa? Ojo melo-melo. Jilik-jilik meneng wae. Nek ndak tak lebokno pisan kan mari ngene. Aman.
Iya. Mbak, iki Mbak. Bosku Mbak, iki Mbak. Apa iki? Diganggu wong iki, Mbak. Diganggu ya apa? Diganggu, Mbak, Mbak. Mbak. Apa kon iki? Kata kabeh. Mbak, tulung ngono, Mbak. Bosku Mbak. Atau no anu kuce. Nengok ya, tak delok isik. Loh. Waduh. Iki ra kirimanku dhewe iki. Loh. Hah? Iya, gatel-gatel. Oh, berarti aduh. Aduh. Kepengin tambah nemen aku kon. Kate nglawan aku. Tak kei meneh lho mari ngene kon. Tak kei meneh. Kiriman ngamen dhewe, Mbak. Iya, wingi aku dikongkon iku. Ono arek moro nang aku. Iku sapa jenenge? Lali ya, Won. Sapa, Mbak? Saking akeh wong sing njaluk tulung. Ono ireng pokoke wis, arek ireng-ireng. Soge-soge. Pasti Bakir, Bos. Bakir, Bos. Sing ngongkon, Bos. Waduh. Ruwet. Apa urusan arekku? Diajar ae, Bos, wong loro iku, Bos. Nek teko aku ngene iki rada soro iki penanganane iki. Kok iso? Lho ya kan teko aku dhewe soalnya. Apa persyaratane, Mbah? Wake. Sing jelas iki kudu kembang. Kembang apa, Pak? Kembang sak kecamatan. Wake ku, Mbah. Lho iya. Kembang sak kecamatan jupuk ana dalan kresek. Nanggung, Mbah. Ndak sak kabupaten opo menisan? Ono-ono sampean iki. Lho, kon kepengin waras opo ndak? Ya kepengin, Mbah. Kembang ada ono kresek yo, sak kresek yo. Ya. Mari ngono. Iki sing rada angel. Apa? Kudu golek perawan. Arek wedok sing perawan. Wis, iku tok, Mbah. Yo. Yo apa? Ono bos tanggoku, Bos. Sapa? Ibu Siti, si perawan, kelas 5 SD. Loh, umat tahu Des, Bu. Kon ku isik arek si cilik goblok. Oh, duduk ngono perawan iku sing maksudi sing wis usiane. Wanita muda perawan. Duduk arek cilik. Yo, Bos, sanggup? Yes, sanggup wis, Bos. Rodok pedopil iki, Mbah. Sanggup wis, Bos. Gampang wis, Bos. Goleknya apa, Bos? Ayo, golek, Des. Ayo, Bos. Lu tak nang ngene kon golek. Oh. Kena buahmu. Iya. Yang. Sampean kok iso sih seneng nang aku? Yang, kon ngerti enggak kenapa air laut itu asin? Oh, soalnya cedek pabrik garam. Salah. Apa? Soalnya yang manis itu kamu. Aduh. Opil yo. Asin. Masa aku manis, Bu? Manis ir, kon. Cuman manis sih, kon. An yang kamu nanti kepengen jalan-jalan kemana? Tak anterin, guys. Tak traktir. Sak puasmu. Aku pengen ke luar negeri. Loh, mau kemana? Jadi hah? TKI? Enggak lah. Loh, lapo? Yang cedek-cedek aja. Oh, kemana? Timor Leste? Kok gak nang Afrika pisan? Singapura kan cedek. Wah, kalah dituruti Mbak Ir. Oh. Arek iku wapit. Jelas, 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 jelas. Kok mau nek kamu ning kampung dolit, sing kek dhuwit kok ngene iki aku. Ojo nang Singapura. Nang Zimbabwe lho, tak turuti kamu tak belikan tiket. Nang Afrika ae wis. Iya wis, kamu pesen pesawat wis, langsung tak bayarin nanti ya. Mm-hmm. Terus mau belanja apa lagi yang? Gak lah, aku kalau belanja iku paling beli rumah ya, beli rumah ya. Mm-mm. Mau? Tuku truk ae lah. Tuku truk. Heeh. Kok itok lho opo tuku? Mbake lho duwe 10 truk kira-kira. Ora dige oleh-oleh rek. Iya iya iya, tak belikan, tak belikan. Disewakno. Lho duwe songo 10 ya. Iya sing diselangno nyang Pak Deku ku siji. Ya, masa enggak pengin beli Alphard apa-apa ngono. Mau njaluk truk ngono ya. Njaluk truk iki. Enggak apa-apa biar menghasilkan. Oh iya iya iya. Kamu pinter bisnis pisan ya. Pinter. Ya apa? Tepak aku lek milih ya. Bener, Ir.
jamu. Rezekimu mulai biyen iku nyene. Wah, pokoknya bejo ngono kuwi. Wis ayu, pinter bisnis. Jane koncoku ngono kuwi. Tapi aku pancen asline manis yo. Loh. Aja omong, aja omong. Manis nemen ir. Wah, manis sehari hari. Wis. Wah, ganteng ir. Ya ono sakampung. Aku tambah cinta iki, Rek. Nang sayangku, Rek. Ndang tuku kok. Ya duit gue sentek, duit gue sentek, wes darah tak kayak mana kon? Udah lah, tuh kurang kok. Ih, ini biar nuwatu kok nih. Waduh, kono bocor. Kenal. Aduh, ih seru ah. Ir, apa cak? Siapa gir? Ya pacarku cak. Rawan gak aja? Lu, turun tes drive cak. Si kayak tadi aku cak. Oleh aku nyelis di lut. Lu, duduk cepuk iki jelesileno. Yo wis tak jeles dilu ta wis yo. Oh ya. Oke opo cak? Wis setelah wis meneng wis. Mbak, melu Mbak. Cak. Loh, Yang. Yo. Yang. Loh, yo opo sih rek? Kok cepuk aja jelesile kon. Waduh. Wis ojo dikukur ae kon iku. Gatel, Mbah. Wuh, iya tahanan dulu, mari ini waras. Bik ini sampein aku lapo bareng uang yunan urusan di aku sudah digarapi loh. Kan aku oleh duit, kan gak ngurus aku sopo itu. Mbah! Wah ini bocah teko. Aku mau ini ya, cuy. Ya apa, Mbah? Oleh teko ini kan, gitu ya. Lebih baik, tak saut, Mbah. Oh, iya. Dikembangi. Iya. Luarai. Sebelah ini, Mbak Il. Kono wis pokok wis. Keliru. Kok iso, Mbak? Iki ndak rawan iki. Mang wis pacaran tok karo Mbak Ir. Iya, tapi duduk rawan iki. Tak terawang iku anake limo iki. Masuk, Mbak. Lah, ya apa iki? Lah terus ya apa iki? Sik, baik, Mbak. Ndak apa-apa iki wis. Aku seneng rondo, Mbak. Loh. Kon ndak waras ku. Kon kepengin waras apa ndak? Ndak apa-apa sing penting enak, Mbak. Wah, ndak iso, ndak podo. Syaratnya aku kudu perawan. Waduh, ngene-ngene wis. Oh, iya iya. Ro aku. Kon kungkum sik di kono yo. Coplokno kabeh kungkum di kono wis. Enteni aku tak golek dhewe mari. Terus. Ya iki kon ditunggoni bocis kon. Tunggono bocis. Iki lah mbake. Ya empu gampang aku golek dhewe. Waduh, ndak apa-apa mbak iki, Mbak. Cek gatalku masih yo, Mek. Eh. Ilang 30%. Kon tambah suwe tambah kesiksa kon. Ndang kungkum di sebelah kono. Coplokno kabeh. Jas tunggu orang jas. Ayo bos, ayo bos. Turut. Kalau kamu marah sih bunda kok. Yo. Kak. Jadi gue tepat gitu jas. Bani ruwet. Aku lagi nih jas. Bani ruwet ini bani. Kembangnya nemu wis. Eh mbak, duduk sini loh. Ya. Aduh. Loh, mbak mau sampean iki ceritanya apa kok iso ketemu bocah sini? Aku mau nongkrong ambek Pak Ir nek dukur, moro-moro diseret ambek arek iku Om. Hah? Om. Dukun iki, Mbak. Sakti iki kok Om lho. Walah dukun ta. Mbak, ya. Mbak. Saman kepingin ayu nemen apa ndak, Mbak? Iso ta. Loh, iku aurane aku iso mbukakno. Ya apa carane? Sampean didelok wong lanang tambah koyo bidadari aku tambah muasuk wis nek sampean setuju ana syarat-syarat iya iya aku pengen gelem melu aku yo wis ayo wis saiki yo iya ahure ayo duh enak iki bos dang waras bos jangkrik on deh. Menengo, rame ae ndak rokok demen ngono iki. Nang waras wis pokoke, Bos. Kok suwe sih, Des, bae iki, Des? Yo golek arek wedok, Bos, sing perawan. Akhire susul, Des. Golek ono, Des. Yo, mari nak susul, Des. Yo, tak tinggal, Bos, yo. Golek ono. Yo. Wong urip butuh aurane.
wis. Saiki nek kepengin kewetok tambah nemen aku aduh sono yo. Mbok, kudu aku sing ditusi. Aja aku. Oh, ya wis. Melintir kok kayak aku sing tambah ganteng. Yo. Aku di sono koyo bojomu dhewe. Ya. Jadi awakmu memperlakukan koyo bojomu dhewe. Oke? Oke. Cek gak campur yo. Aco. Kocek suwene wong-wong iki. Sampai kademen aku. Ya. Ngono bener. Kok iso didusi mbane? Loh. Mbah. Kok didusi sampean, Mbah? Loh. Iya iki kan buka aura iki apa? Lah, bosku ya apa bosku iki? Loh, iku jane kok kemes, kok ilang-ilang dhewe. Kan kepengin buka auramu. Nek. Kene nemu. Wes. Ya, Mbak. Padang ya? Iya, Mbak. Padang, Mbak. Eh. Ih, ganteng kon. Iya. Kayak sama Dani ya. Loh. Pacarku kok dikongkon ngedusi Mbak Agung. Ledek. Dukun cabul. Enak, Mbak. Enak.